kawan Tiga Widiwati ingkang badhe ngaturaken panyuwunan ingkang dereng katur. Apa to iki? Payah, payah. Aja kok gur musik. Gamelan nang gontreke dijoget. Lah iki mat, nang kono kuwi. Krungu diesel iki lho mumbul dhewe. Lah iya. Sesuai panyunan yang keng dereng katur menika monggo mang mindah. Iki lo nak jaduk bocah, jaduk bocah. Alah, merah-merah biar nih. Ya teraken. Panyunan apa pamundutan? Panyunan. Panyunan. Oh, kalau nyuwun berarti gratis. Gratis. Oke. Saking Pak Sugeng Riyadi, sudah lupa nyebab. Pak Sugeng Riyadi, ya. Oh iya, iya. Ya, terkait sambal kemarin. Tukang syuting. Ye. Tak kok saged. Kuwi delok setrume nang ndi? Oh, setrume oke iki. Ha, nek setrum ora ndret. Ha iya. Tep. Lali ya. Lali. Ting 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 ting. Kuwi tek tengah rame meni ngrebutan apa kuwi? Eh kok ora drum. Arjen ngono lho lah. Yeah.
ngopo? Enak. Ngopo kok guyang-guyu karo aku ngopo? Sampeyan iki. Iki kok ora terlalu apa ku jenenge perasaan apa jenenge basa Jawane napa? GR piye piye? Baper ya, jangan terlalu baper. Pokoke nek wong guyu kok ta konek kono sing baper. Lek lho guyang-guyu wae ket mau karo motone ngene-ngene kok. Iki moto lho kok sampean iki. Ngopo? Obatmu entek. Obate kuning lalu dombe. Mboten napa-napa lho. Ora apa-apa. Gini lho kurang gini. Gelem aras do moto ya. Iya. Orang nganggo mumbul mas. Mas. Elek. Elek. Jangan asem. Boyolali, oh ngono to mas parepmu, yen ngono aku setuju. Boyolali.
ngrasake mesti ngerti sungali yen wis aton mesti oke terus baduun mas kece, wah luar biasa.
nggih. Nggih mantene mlebet, Mas. Ngaten. Ingkang laras menapa ingkang gayeng. Derek mawon monggo. Ingkang bahkan menika mriki atur panglipur sinambi mlebetaken di sampeyan sarimbit tumujing sasana dambar palenggahan. Monggo. Topeng irengmu. Mantep lebu topeng ireng kok aneka-aneka. Gedruk. Monggo. Sing gayeng ya Reng. Oh iya. Yeah. Ayo, sengit. Gareng. Mas Mr. Junet, monggo. Diaturke. Mantep lebu topeng ireng lak ya. Boyo kira-kira wae. Kondo, Mas kecek sing penting enjoy kok. Daterake opo ki, Mbak? Sengit digedrukke, Mas. Monggo. Pang acara korek gede ya.
matur sembahduun. Iki sing jaluk lagune yo.
Harus Malah. Sebuah lagu. Sebuah teman harusnya aku.